Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi. Alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bibahiri ayati. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 98. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. As-sifatu utawi sifat as-sadisata asyarata kang kaping 16. Al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah Ta'ala iku kaunuhu anane Allah Ta'ala iku aliman zat kang mudaneni. Wa huwa utawi kaunuhu aliman iku sifatun sifat lahu kang tetep kedue Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang nulayani lil ilmi marang sifat ilmu. Lakinnaha tetapine kaunuhu aliman iku lazimatun netepi lahu marang sifat ilmu. Wa huwa utawi kaunuhu aliman iku amrun perkara i'tibariyun kang bangsa den wilang-wilang. Laisa kang ora ana lahu iku tetep kedue amrun apa tahaqqukun nyatakaken illa fi nafsihi kejaba ing dalem atine amrun faqat mongko bloko. Sifat wajib Allah yang ke-16 adalah kaunuhu aliman, yang artinya keberadaannya maha mengetahui. Sifat kaunuhu aliman ini adalah sifat Allah yang ada sejak zaman azali, sama dengan sifat al-ilmu adanya sejak zaman azali kedua-duanya. Akan tetapi berbeda dengan sifat al-ilmu, ada kesamaan dan juga ada perbedaan.
Kesamaannya kaunuhu aliman sama sifat al-ilmu, sama-sama keduanya ada sejak zaman azali. Akan tetapi perbedaannya, kalau sifat kaunuhu aliman ini merupakan suatu sifat yang hanya dapat dibuktikan pada pikiran, tidak bisa dibuktikan dengan secara nyata. Sifat al-ilmu bisa dibuktikan dengan secara nyata. Apa buktinya kalau Allah itu mempunyai sifat al-ilmu? Ya buktinya alam ini sampai sekarang masih ada, sampai sekarang masih lestari, tidak rusak. Seandainya Allah tidak mempunyai sifat al-ilmu, niscaya banyak alam ini yang rusak. Buktinya sampai detik ini, sampai saat ini alam ini masih lestari. Ini menunjukkan bahwasannya Allah itu maha mengetahui. Masih dijaga oleh Allah, masih dilestarikan oleh Allah. Jadi kalau sifat Allah yang kaunuhu aliman ini tidak bisa dibuktikan dengan kenyataan. Dalam wujud nyata tidak bisa. Kalau sifat ilmu bisa dinyatakan dalam wujud nyata. Wad dalilu utawi dalile alaiha ing atasi kaunuhu aliman huwa ya dalil. Iku ad-dalilu dalil ala ilmi ing atasi sifat ilmu. Wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahu marang Allah taala. Apa kaunuhu anane Allah iku aliman dat kang wedaneni. Istahala mongko mohal alaihi ing atasi Allah. Apa kaunuhu anane Allah iku jahilan bodoh. Alladzi huwa kang utawi alladzi iku diddu kaunihi anane lelawane Allah iku aliman dat kang mudaneni. Pun dalil sifat wajib Allah kaunuhu aliman ini sama dengan dalil sifat al-ilmu. Tadi sama-sama dalile. Dalile sifat wajib kaunuhu aliman ini sama dengan dalilnya sifat al-ilmu. Apabila Allah sudah pasti memiliki sifat kaunuhu aliman, maka mustahil dia memiliki sifat kaunuhu jahilan. Kalau sudah dipastikan Allah wajib mempunyai sifat kaunuhu aliman, maka tidak mungkin alias mustahil kalau dia itu memiliki sifat kaunuhu jahilan yang artinya keberadaannya bodoh. Lawan daripada sifat kaunuhu aliman. Jadi lawane sifat kaunuhu aliman itu adalah kaunuhu jahilan. Kaunuhu aliman berarti keberadaannya maha mengetahui. Nek kaunuhu jahilan keberadaannya bodoh. Gak mungkin nek Gusti Allah niku bodoh. Mergo sifat bodoh niku sifat kekurangan dan tidak mungkin Allah itu mempunyai sifat kekurangan. Sing kurang niku makhluke. Nek pencipta tidak mungkin mempunyai sifat kurang karena apapun itu yang menciptakan adalah sang Khalik, adalah sang pencipta. As-sifatu utawi sifat as-sabi'ata asyarata kang kaping 17. Al-wajibatu kang wajib lahu ta'ala kedue Allah ta'ala iku kaunuhu hayyan, sifat kaunuhu hayyan. Kaunuhu anane Allah iku hayyan gesang. Wa huwa utai kaunuhu hayyan iku sifatun sifat lahu kang tetep kedue Allah taala. Azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang nulayani
lil hayati marang sifat hayat. Lakinnaha tetapine kaunuhu hayyan iku lazimatun netepi laha marang sifat hayat. Wa huwa utawi sifat kaunu hayyan iku amrun perkara i'tibariun kang bangsa den wilang-wilang. Lahu kang tetep keduwe amr apa tahakkukun nyatakaken fi nafsihi ing dalem atine utawa awake amr fakot mongko bloko. Dan sifat wajib Allah yang ke-17 adalah kaunuhu hayyan. Artinya kaunuhu hayyan itu keberadaannya maha hidup. Keberadaan Allah itu maha hidup. Sifat kaunuhu hayyan ini adalah suatu sifat ya Allah yang ada sejak zaman azali. Sama dengan sifat al-hayat. Al-hayat artinya maha hidup. Kalau kaunuhu hayyan artinya keberadaannya maha hidup. Al-hayat sama kaunuhu hayyan ini sama-sama adanya sejak zaman azali. Akan tetapi berbeda. Pengertiannya sama dengan tadi. Kalau al-hayat maha hidupnya Allah itu bisa dinyatakan dalam wujud yang nyata. Akan tetapi kalau kaunuhu hayyan tidak bisa dinyatakan dalam wujud yang nyata. Artinya hanya diangan-angan saja. Nek Gusti Allah iku jane maha hidup, keberadaannya itu hidup. Nek al-hayat maha hidup itu keberadaannya bisa diwujudkan dalam wujud yang nyata. Apa buktinya kalau Allah itu maha hidup? Ya, adanya alam raya ini, terus lestarinya alam raya ini sampai detik ini, sampai sekarang ini menunjukkan bahwasannya Allah itu hidup dan keberadaannya hidup. Nek Gusti Allah umpamane mboten al-hayat tidak maha hidup, ya wis rusak ket biyen alam niku. Nggih sedetik saja alam ini tanpa pengawasan Allah rusak, rusak. Wa dalilu utawi dalile alaiha ing atasi sifat kaunu hayyan. Wa ya dalil iku dalilul hayati, dalile sifat hayat. Dalilnya sifat Allah kaunu hayyan ini memiliki dalil yang sama dengan sifat al-hayat. Wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahu marang Allah taala apa kaunuhu anani Allah iku hayyan kesan istahala mongko mohal alaihi ing atasi Allah apa kaunuhu anani Allah iku mayyitan mati. Kalau sudah dipastikan bahwa Allah memiliki sifat wajib kaunu hayyan, keberadaannya itu maha hidup, maka mustahil baginya memiliki sifat kaunuhu mayyitan, yang artinya keberadaannya itu mati. Mergo mati niku sifat negatif, sifat kekurangan. Tidak mungkin Allah itu mempunyai sifat kekurangan atau kenggonan sifat sing kurang. Mergo sifat kurang niku sifatnya makhluk. Alladzi huwa kang utawi alladzi iku diddu kaunihi hayyan, lelawane sifat hay kaunuhu hayyan. Tadi lawane sifat kaunuhu hayyan itu adalah kaunuhu mayyitan, keberadaannya itu mati. Pun gampang niki memahami wis dipadakno ngoten mawon. Kaunuhu hayyan berarti keterangannya sami kali sifat al-hayat. Kaunuhu aliman niku keterangannya sami kali sifat al-ilmu. Kaunuhu muridan
niku keterangane padha karo sifat al-irada. Kaunuhu qadiron niku keterangane sami kali sifat al-qudrat. Pun as-sifatu utawi sifat as-saminata asyarata kang kaping 18 al-wajibatu kang wajib lahu keduwe Allah Ta'ala iku kaunuhu anane Allah Ta'ala iku sami'an zat kang midanget. Dan sifat wajib Allah yang ke-18 adalah kaunuhu sami'an. Artinya kaunuhu sami'an itu keberadaannya maha mendengar. Wa huwa utawi kaunuhu sami'an iku sifatun sifat azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang nulayani lisam imarang sama. Lakinnaha tetapine kaunuhu sami'an iku lazimatun netepi lahu marang sifat sama. Wa huwa utai kaunuhu sami'an iku amrun perkara iktibariun kang bangsa den wilang-wilang. Laisa kang ora ana iku lahu tetep keduwe amr apa tahakkukun nyataaken illa fi nafsi kejaba ing dalem awake amrun. Pun sifat kaunuhu sami'an ini adalah suatu sifat Allah yang ada sejak zaman azali yang sama dengan sifat as-sam'u yang artinya maha mendengar. Nek kaunuhu sami'an itu artinya keberadaannya maha mendengar. Memang arti daripada kaunuhu sami'an dan as-sam'u ini memang berbeda. Tetapi kaunuhu sami'an ini menetapi sifat as-sam'u. Podo-podo nek Gusti Allah niku encene maha mendengar. Cuma bedane ya balik sami malih. Nek kaunuhu sami'an itu keberadaannya tidak bisa wujud nyata. Nek as-sam'u itu keberadaannya bisa wujud secara nyata. Kalau Allah itu adalah maha mendengar. Dalile napa? Wa dalilu utawi kang nuduhaken utawa dalile alaiha ing atasi kaunuhu sami'an wa ya dalil iku ad-dalilu kang nuduhaken ala sam'i ing atasi sifat sama. Dalile bahwa Allah pasti memiliki sifat kaunuhu sami'an itu sama dengan dalil sifat Allah yakni as-sam'u. Dalile adalah dalil napa teng Al-Qur'an wa huwas sami'ul basir. Teng Al-Qur'an dipun dawuhaken nggih dia Allah itu maha mendengar, maha melihat. Jadi dalilnya kaunuhu sami'an dengan dalilnya sifat as-sam'u ini sama. Wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahu marang Allah Ta'ala apa kaunuhu anane Allah iku sami'an dat kang midanget istahala mongko mohal alaihi ing ngatasi Allah apa kaunuhu anane Allah iku asamma tuli utawa budhek utawa kopok alladzi huwa kang utawi alladzi utawa asam iku diddu kaunihi anane lelawanane sifat anane Allah iku sami'an dat kang midanget. Apabila telah pasti memiliki sifat kaunuhu sami'an, nek pun jelas-jelas Gusti Allah niku duweni sifat kaunuhu sami'an kanthi dalil nakli sing wonten Al-Qur'an rupane wa huwas sami'ul basir, maka mustahil Allah memiliki sifat kaunuhu asam yang artinya keberadaannya tuli. Gak mungkin Gusti Allah iku tuli. Dan kaunuhu asam ini menjadi lawan daripada sifat kaunuhu sami'an. Gak mungkin Gusti Allah tuli. Nek tuli berarti
Sifat tuli niku mergo sifat kekurangan. Gak mungkin Gusti Allah niku nganggoni sifat kekurangan. Berarti gak mungkin Gusti Allah niku nek tuli. Pun as-sifatu utawi sifat atasi'ata asyarata kang kaping 19 al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah Ta'ala iku kaunuhu anani Allah Ta'ala iku basiron dat kang ningali wa huwa utawi kaunuhu basiron iku sifatan sifat lahu kang tetep kedue Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang nulayani lil basari marang sifat basar lakinnaha tetapi ini sifat kaunuhu basiron iku lazimatun netepi lahu marang sifat basar walahalan iku tetep kedue kaunuhu basiron tahakkukun utawi nyataaken fi nafsiha ing dalam awake kaunuhu basiron fakot mangko belaka. Sifat wajib Allah yang ke-19 adalah kaunuhu basiron, yang artinya keberadaannya maha melihat. Sifat kaunuhu basiron ini sifat wajib Allah yang ada sejak zaman azali, sama dengan sifat Allah yakni al-basar. Al-basar yang berarti maha melihat. Kaunuhu basiron yang berarti keberadaannya maha melihat. Ini kedua-duanya sama-sama adalah sifat yang ada sejak zaman azali. Cuman mughayyiratun lil basar, ada perbedaan sedikit antara kaunuhu basiron dengan al-basar ini. Napa bedane? Nek basiron tidak bisa dinyatakan dalam wujud nyata, tapi nek al-basar bisa dinyatakan dalam wujud yang nyata. Nek Gusti Allah niku bener-bener maha melihat. Dalile wa daliluha utawi dalile kaunuhu basiron huwa ya dalil iku dalilul basari dalile sifat al-basar. Dalilnya sifat kaunuhu basiron ini adalah sama dengan dalil sifat wajib Allah al-basar. Napa unine teng Al-Qur'an wa huwas samiul basir. Al-basir itu adalah maha melihat. Itu menunjukkan bahwasannya Allah itu maha melihat. Lah nek empun dalile ketemu wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahu kedue Allah Ta'ala apa kaunuhu anane Allah iku basiron zat kang ningali istahala mongko mohal alaihi ing ngatasi Allah Ta'ala apa kaunuhu anane Allah iku a'mawuta alladzi huwa kang utawi alladzi iku diddu kaunihi lelawanane sifate Allah lelawanane anane Allah iku basiron dat kang ningali. Pun kalau sudah dipastikan bahwasannya Allah itu mempunyai sifat kaunuhu basiron, maka mustahil kalau Allah itu bersifat kaunuhu a'ma. Kaunuhu a'ma itu apa? Keberadaannya adalah buta. Mergo napa buta niku adalah sifat kekurangan, sifat negatif. Sing boten mungkin kanggonan nang Gusti Allah. Sing iso buta niku makhluk. Nek Gusti Allah niku mboten mungkin buta. Makanya Allah wajib mempunyai kaunuhu, mempunyai sifat kaunuhu apa? Basiron yang sama dengan al-basar. Niku sing nomor 19. Lawane kaunuhu basiron adalah kaunuhu a'ma.
As-sifatu utawi sifat niki sing terakhir sifat wajib Allah. Al-mutammimatu kang nyampurnaaken apa sifat lil isrina marang 20. Iku kaunuhu anani Allah taala iku mutakalliman sifat mutakalliman. Wa huwa utai kaunuhu taala mutakalliman iku sifatun sifat lahu kang tetep kedhi Allah taala. Azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang nulayani lil kalami marang sifat kalam. Lakinaha tetapine sifat kaunuhu ta'ala mutakaliman iku lazimatun netepi lahu marang sifat kalam. Fayalzamu mongko tetep mingkiyamil kalami saking jumenenge sifat kalam bidzatihi kelawan sebab dzati Allah ta'ala. Apa kaunuhu anane Allah iku mutakaliman andawui utawa zat kang dawuh walaisalan ora ono iku lahu tetep keduwe kaunuhu mutakaliman apa tahakkukun nyataaken illa fi nafsihi kejaba ing dalem awake kaunuhu mutakaliman faqat mongko belaka. Pun sifat wajib Allah yang ke-20 ini adalah kaunuhu mutakaliman. Sifat wajib Allah kaunuhu mutakalliman yang artinya keberadaannya maha berbicara. Ini adalah sifat wajib Allah yang ada sejak zaman azali, sama dengan sifat al-kalam. Al-kalam itu artinya maha berbicara, nek kaunuhu mutakalliman ini artinya keberadaannya maha berbicara. Kaunuhu mutakaliman dengan sifat al-kalam itu ada kesamaan dan ada perbedaan. Kesamaannya sama-sama ada sejak zaman azali dan perbedaannya kalau kaunuhu mutakaliman ini tidak bisa dibuktikan dalam wujud yang nyata, mung diangen-angen tok. Tapi kalau al-kalam ini bisa diwujudkan dalam wujud yang nyata, bisa dinyatakan, bisa dibuktikan secara nyata. Iku bedane. Wa dalilu utawi dalile alaihi ing ngatasi kaunuhu mutakaliman. Wa ya dalil iku ad-dalilu dalil alal kalami ing ngatasi sifat kalam. Fala nutilu mongkoran dawaaken ingsun bidzikri kelawan nutur dalil. Wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahu marang Allah taala apa kaunuhu anani Allah iku mutakalliman zat kang dawuhi istahala mongko mohal alaihi ing ngatasi Allah apa kaunuhu anani Allah iku akhrosa bisu wa malan barang fi makna kang tetep ing dalem maknane akhros alladzi huwa kang utai alladzi iku diddu kaunihi lelawanane anane Allah ta'ala halimulur Allah iku mutakaliman zat kang dawuhi. Pun dalilnya bahwa Allah sudah pasti memiliki sifat kaunuhu mutakaliman ini sama dengan sifat al-kalam. Dalile ini wis padha ae. Jare Kyai Musannaf fala nutilu bidzikrihi. Kami tidak perlu menyampaikan secara rinci lagi. Wa idza sabata lau ta'ala kaunuhu mutakalliman istahala alai kaunuhu akhras wa ma fi maknahu. Dan apabila sudah dipastikan Allah memiliki sifat kaunuhu mutakalliman, maka mustahil dia bersifat kaunu akhras. Akhras niku artinya apa kaunu akhras? Keberadaannya bisu. Yang menjadi lawan daripada sifat kaunuhu mutakaliman. Tidak mungkin Allah itu bisu. Mergo bisu niku sifat kekurangan. Gusti Allah niku gak mungkin nyandang utawa kanggonan sifat sing kurang. Hadza utawi iki madzakartuhu iku bayanu ma katerangane barang
yajibu kang wajib apa ma wa malan barang yastahilu kang mohal apa ma fi haqihi ing dalam hae Allah taala wa huwa utai ma yajibu wa ma yastahilu iku arbauna ana 40 apane sifatan sifate sabitatin kang tetep bidalili kelawan dalil al-qat'i kang den pestekaken benere wa kullu dalilin utawi saben-saben dalil min dalili sifati kang tetep saking dalile pira-pira sifat al-wajibati kang wajib iku yunfi nafe'aken apa dalil iku diddama iku didduma lelawane barang asbata kang netepaken apa dalil hu ing ma. Pun demikianlah penjelasan sifat-sifat yang wajib bagi Allah yang berjumlah 20 dan sifat-sifat yang mustahil baginya yang juga berjumlah 20 yang seluruhnya berjumlah 40 sifat dengan dalil-dalil yang qat'i. Bon tadi keterangan awal ngantos mriku niku kabeh nerangno sifat wajibe Allah sing katahe kalih dosa sak sifat mohale Allah sing jumlahe kalih dosa. Nggih sifat wajib 20, sifat mohal 20 niku nek dijumlah dadi 40 sifat plus dalile pisan dalil qat'i baik yang bersumber dari Al-Qur'an, Al-Hadis maupun dalil akli, dalil akal. Bon, saniki bahas sifat jaiz. Wa amal jaizulan anapun utawi sifat jaiz fi haqihi ta'ala ing dalam hae Allah ta'ala iku fafi'lu kulli mumkinin mongko ngelakoni saben-saben perkara kang mungkin au tarkuhu utawa ninggalaken fi'al wal mumkinu utahe perkara kang mungkin huwa ya mungkin iku alladzi perkara ya juzu kang menang alaihi ing ngatasi alladzi apa al wujudu wujud wal adamu lan ora ana. Maksudnya yakni ngersakaken sapa Kiai Musannif annahu ing setune kelakuan iku ya juzu wenang Allah taala ing ngatasi Gusti Allah taala apa yujida yen to maujudaken sapa Allah al mumkina ing perkara kang mungkin wa ya juzu lan wenang ala ing ngatasi Allah apa ala yujida yen to ora mujudaken sapa Allah hu ing mungkin. Bon sekarang membahas tentang masalah sifat jaiz Allah. Oke, pengertian jaiz itu adalah fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Yang artinya membuat hal-hal yang mungkin atau tidak membuat, artinya meninggalkannya. Itu artinya jaiz. Oke, jaiz itu artinya ya wis sakarepe Allah. Gusti Allah ndadekno ya karepe, gak ndadekno ya karepe. Saenake Gusti Allah. Perkara yang mungkin adalah perkara yang bisa ada dan dapat tidak ada. Jadi pengertian mungkin itu artinya ya iso ono ya iso gak ono. Nah sekarang yang sudah ada ini berarti dikehendaki Allah ada. Dan sekarang apa yang tidak ada berarti juga dikehendaki oleh Allah tidak ada. Jaiz itu artinya ya sak karepe Allah. Nek karep Gusti Allah ndadekno ya didadekno, gak karep ya gak didadekno. Itu sifat jaiz. Fal ijadu mongko utawi maujudaken wa tarkulan tinggal maujudaken iku jaizani wenang karone alaihi ing atase Allah taala. La wajibani ora wajib karone, gak wajib kanggone Allah, wis bebas. Nggih apa jare Allah, Gusti Allah karep mujudna ya diwujudna, gak karep mujudna ya gak diwujudna. Nggih, karena ndak ada yang bisa memaksa Allah. Sapa sing iso maksa-maksa Gusti Allah? Li anahu karena santurne kelakon iku la wajib lamun ora wajib
alaihi ing atase Allah taala apa syai'un suwiji-wiji lakana mongko yakti ana sapa Allah iku muftakiron butuh ila dzalika syai'i marang mengkono-mengkono suwiji-wiji liyatakan malah drapon dadi sampurna sapa Allah bi sebab syai' waftiqaruhu utawi butuh Allah taala ila syai'in marang suwiji-wiji iku naksun kekurangan wa naksu utawi sifat kurang alaihi ing atase Allah taala iku muhalun muhal makane fala syai'a mongko ana suwiji-wiji iku wajibun wajib alaihi ing atase Gusti Allah taala. Pun membuat atau tidak itu adalah jaiz atau wewenang Allah. Jadi bukan kewajiban atau keharusan bagi Allah. Sebab apabila ada sesuatu yang wajib dikerjakan oleh Allah, berarti dia membutuhkan kepada sesuatu itu agar dia menjadi sempurna. Lah nek alam saisine niki wajib ono kabeh. Tidak boleh tidak ada, harus semua diadakan. Loh berarti Gusti Allah iki jek butuh karo wong sing iso nyempurnakno Gusti Allah, mergo ana sing meksa-meksa Gusti Allah. Ya, ada yang mengendalikan Allah. Lah nek Gusti Allah iku ana sing meksa-meksa, ya berarti butuh karo liyane. Padahal kebutuhan Allah pada sesuatu merupakan sesuatu kekurangan. Sifat butuh itu sifatnya makhluk. Nek Gusti Allah iku gak butuh napa Gusti Allah. Wong bisa menciptakan apapun, bisa menjadikan apapun. Kate butuh napa Gusti Allah? Butuh karo sapa yoan? Lah nek butuh iku sifate makhluk, makane gak mungkin nek Gusti Allah niku duweni sifat butuh, mergo butuh itu adalah sifat kekurangan. Dan kekurangan bagi Allah itu adalah mustahil, tidak mungkin. Oleh karena itu khilafan halinulayani lil mu'tazilati marang wong-wong mu'tazilah. Golongan mu'tazilah ini golongan yang mengedepankan akal. Qabaha mugi-mugi ngoloh-ngoloh ing mu'tazilah sapa Allahu Gusti Allah amin. Alqailina kang padha ngucap kabeh innallaha ta'ala satune Gusti Allah taala iku wajib alaihi ing atase Allah apa fi'lus sholahi gawe bagus wal aslahi lan kang luwe bagus bil abdi kelawan kawula. Berbeda dengan pendapat Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah ini mengatakan sesungguhnya Allah itu wajib, harus berbuat baik dan paling baik kepada hamba. Jadi mengharuskan Allah itu harus berbuat baik, bahkan yang terbaik untuk hamba. Gusti Allah dipaksa-paksa. Ini Mu'tazilah yang mengharuskan Allah itu berbuat baik dan yang terbaik kepada hambanya. Karena ahlu sunnah jamaah urusan badi gawe apik gak digawe apik kok para jari Gusti Allah. Lapo kadek ngurus-ngurusi Gusti Allah, maksa-maksa Gusti Allah. Fayaquluna mongko dawuh sapa sing Mu'tazilah yajibu ing dawuh yajibu wajib ala Allah taala ing atase Gusti Allah taala apa yarzuqa yen to paring rezeki sapa Allah al ibadah ing pira-pira kawula. Wa hadza utawi iki kang tinutur iku kadzibun goro alaihi ing atase Allah taala ma alaihi ora ana iku tetep ing atase Allah wajibun utawi perkara kang wajib fa khalquhu. Pun golongan Mu'tazilah juga berpendapat bahwasannya Allah itu wajib memberikan rezeki kepada hambanya. Dadi menehi rezeki niku nek miturut golongan Mu'tazilah ini adalah kewajiban Allah. Wajibe Gusti Allah niku menehi rezeki nang
nang kawula. Nek wajib terus berarti kan mengharuskan Allah. Lah Gusti Allah kok dipaksa-paksa. Ini adalah kebohongan. Ini adalah suatu kebohongan kepada Allah. Lah terus ya napa sing bener? Bon fakhalku mongko utawi oleh gawe Allah al imana ing iman fi zaitin ing dalem Zaid. Wa i'ta'uhu lan utawi oleh maringine Allah al ilma ing ilmu. Iku bimahdi fadlillahi ta'ala, sebab melulu krana anugrahe Allah taala. Wa itsabatu ta'i oleh ganjare Allah taala lil muti'i marang wong kang taat. Iku fadlun anugrah minhu kang tetep saking Allah. Wa iqabu tawi oleh nyiksa Allah lil asi marang wong kang maksiat iku adilun keadilan minhu saking Allah. Mergo napa li anna krana setene kelakon iku latan fa'wara manfaatihu ing Allah apa taatun ketaatan wala tadurulan ora melaratihu ing Allah apa maksiatun maksiat li anna krana setene Allah iku annafi'u dzat kang paring manfaat ad-daru terdat kang gawe melarat. Bon, sing bener Allah itu tidak wajib melakukan atau meninggalkan suatu apapun. Sing niku sing bener, Allah itu tidak wajib melakukan apa yang harus dilakukan atau meninggalkan apa yang harus ditinggalkan. Ini sakarepe Gusti Allah. Niki jenenge sifat jaiz. Apa maneh Gusti Allah duweni sifat wajib al-iradah. Al-iradah itu maha berkendak. Berkendak itu sak karepe dhewe, mbon. Tidak ada yang bisa memaksa-maksa Allah harus berbuat ini, harus meninggalkan ini, tidak ada. Semisal Allah menjadikan iman pada diri Zaid dan memberikannya ilmu padanya itu semata-mata karena anugerahnya. Nek umpamane contoh, Zaid niki ditakdir Gusti Allah diwenehi dadi wong sing iman. Nggih dikersakno dadi wong iman, terus Zaid niki diwenehi ilmu dadi wong alim. Ini bukan keharusan. Itu adalah sebuah anugerah. Nek ana wong kok diwenehi Gusti Allah sing apik-apik, itu anugerah dari Allah, karunia Allah. Terus ana wong nglakoni taat diwenehi ganjaran karo Gusti Allah, itu bukan keharusan. Ya, jenengan itu tidak boleh mengharuskan Allah menehi ganjaran teng jenengan di saat jenengan melakukan ketaatan. Gelem gak gelem Gusti Allah kudu menehi ganjaran aku, wong aku wis jamaah sak piturute kok. Ndak boleh. Nek ana kawula nglakoni ketaatan diwenehi ganjaran karo Gusti Allah, itu adalah karunia, anugerah, bukan keharusan yang harus diterima oleh seorang hamba, tidak. Begitu pula ketika seorang hamba itu melakukan perbuatan maksiat, kok dadak disiksa karo Gusti Allah, itu bukan keharusan juga, itu tapi apa keadilannya Allah. Nah, nek mengharuskan wong lakoni maksiat kudu disiksa, ya balik maksa Gusti Allah maneh. Nek wong taat kudu mlebu swarga, nek wong gak taat mlebu neraka. Harus niku. Ya paling dadi Mu'tazilah. Mu'tazilah itu mengharuskan orang taat masuk surga, orang yang bermaksiat masuk neraka. Dadi Gusti Allah dipaksa. Padahal napa? Nek ana wong taat besok dilebokno nang swarga karo Allah, itu adalah bentuk karunia. Karuniane Gusti Allah. Tapi nek ana wong lakoni maksiat kok dilebokno neraka besok, itu adalah keadilan Allah, bukan keharusan. Lah kok saged kedua-duanya ini bukan keharusan? Ya li annahu la tanfa'uhu ta'atun wa la tadurru maksiatun. Ya karena ketaatan hamba itu tidak berguna bagi Allah, dan kemaksiatan hamba itu tidak membahayakan kepada Allah. Jenengan nglakoni ibadah gak ono manfaate kanggo Allah.
Nggih, umpamane menungso kabeh niki padha maksiat kabeh, ingkar kabeh. Gak bahayani kanggo Allah. Dadi taate kawula gak manfaati nang Allah, terus maksiate kawula ya gak bahayani nang Gusti Allah. Nggih to? Masih senajan menungso saalam donya niki paragasane iman kabeh, taat kabeh nang Allah, gak manfaati kanggo Allah. Manfaat napa kira-kira? Wong Gusti Allah ya tetep pangeran, berkuasa segala-galanya. Nggih, bisa menciptakan apapun. Manfaat apa kira-kira? Terus nek kabeh kawula niki padha taat, padha nyembah, padha iman, terus Gusti Allah niki naik pangkat. Sapa sing kate munggahno pangkate Gusti Allah coba? Ya nek menungso nggih ya. Ana sing munggahno derajate pangkate. Lah Gusti Allah sapa sing kate munggahno pangkate Gusti Allah? Gusti Allah ya pancet qadiron muridan al-qudrat al-iradah. Ya tetap ilahun, sesembahan. Niki orang baik tidak harus dapat surga, orang jahat tidak harus masuk neraka. Wis apa jari Allah? Ya, nek encene kok wong taat iku besok dilebokno nang swarga, itu bentuk fadl karunia Allah. Nek ana wong maksiat kok dadak besok dilebokno nang neraka, itu adalah keadilane Gusti Allah. Wis balik apa jare Gusti Allah? Ya balik maneh, Allah itu an-nafi, Allah itu adalah ad-dhar. An-nafi itu adalah zat pemberi manfaat, ad-dhar itu adalah zat yang pemberi bahaya. Karena kabeh sing menehi manfaat ya Allah, sing nekakno bahaya ya Gusti Allah. Makane ibadane gak kawula niku gak manfaati nang Allah, nggih. Terus durakane kawula niku ya ora bahayani nang Gusti Allah. Wa inna ma hadhi ta'atulan angin pestine iki pira-pira ketaatan wal ma'asilan pira-pira maksiat iku alamatun pira-pira tondo alal isabati ing atase oleh ganjar wa ta'dzibilan nyiksa liman marang wong itasofa kang persifatan sapa man bihi kelawan taat lan maksiat faman mongko utawi sapane wong iku aroda ngarepaken sapa Allah kurbahu ing para ing Gusti Allah wa faqa mongko nulungi sapa Allahu ing man wa manan utawi sapane wong iku aroda ngarepaken sapa Allah budahu ing ngedono man khalaqa mongko gawe sapa Allah fihi ing dalem man al maksiata ing maksiat. Ketaatan dan kemaksiatan hanyalah tanda adanya pahala dan siksaan untuk orang yang melakukan. Jadi wong niku nek kapan taat, wong niku nek kapan nglakoni maksiat, niki mung mek tandha mawon. Nek wong nglakoni taat engko diwenehi pahala, nek maksiat engko diwenehi siksa karo Gusti Allah. Mek tandha mawon. Terus barang siapa yang dikehendaki Allah dekat kepadanya, maka Allah memberi kepada orang tersebut kekuatan mengamalkan ketaatan. Tandane ngenten lho. Nek wong niku dikarepno Gusti Allah, cedhek nang Gusti Allah, wong iku didadekno wong sing taat. Terus barang siapa yang dikehendaki olehnya bakal jauh darinya, maka Allah menjadikan orang tersebut berlaku maksiat. Lah wong niku nek dikarepno Gusti Allah niku adoh karo Gusti Allah. Niku tanda-tandane wong niku senengane nglakoni maksiat. Nggih. Mangkane fajamiul af'ali mongko utahe sekabehane pira-pira penggawean ikhtiyariha bangsa pilih-pilih af'al watiroriha lan bangsa kapaksane af'al wa khairiha lan baguse af'al wa syarriha lan olone af'al
iku bi khalqillahi tetep kelawan den gawe Allah taala. Jadi kesimpulannya dawuh, maka Allah menjadikan jadi semua perbuatan, baik perbuatan yang bersifat ikhtiari, artinya perbuatan ikhtiari perbuatan yang bisa diusahakan, maupun perbuatan ittirori, perbuatan yang di luar kendali. Kados kula jenengan tiba niku di luar kendali. Baik ataupun jelek itu semua adalah ciptaan Allah. Wong lakoni api, wong lakoni elek, wong lakoni perbuatan sing iso direncana, sing diusahakno karo perbuatan yang tidak bisa direncanakan, yang datangnya secara tiba-tiba. Semua itu adalah yang menciptakan Allah. Nah, terus nek menungso niku mengharuskan wong taat kudu oleh ganjaran, pantes ta mboten? Ya wong kabeh iku perbuatane Allah kok njaluk ganjaran. Ya awake dhewe niki boneka digerakno karo Gusti Allah, digerakno apik, digerakno elek. Lah sing digerakno apik njaluk ganjaran. Wong gak melok lapo-lapo kok nuntut opah. Gak melok nyambut gawe kok nuntut opah. Kok digerakno Allah nang apik kok tak diwenehi ganjaran, iku munu anugerah. Buktine napa? Wallahu ta Gusti Allah iku khalaqon dadiaken sapa Allah kum ing sira kabeh wa malan barang tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh ing ma. Niki dalile nek apapun yang kita perbuat itu adalah perbuatan Allah. Teng Al-Qur'an Gusti Allah dawuh wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah itu telah menciptakan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Semua itu ciptaan Allah. Bahkan apapun yang kita perbuat itu adalah juga ciptaan Allah. Mekaten kan saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitna bimatis syuhada wa asyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika
أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد